orang rumah sani lele. Lele, masa aku raja enam masih. Ah, bocah lagi semini kok. Nah, iya. Lagi pitulas tahun. Punjulane. Tak saya kirang. Pitulas tahun. Ya punjulane piro. Saya kirang kali. Masam ratu galemi. Ge. Ge. Tak saya kirang kali. Saya di rumah di. Ngarep siji guri siji. Ayo, kado cekak yo, pindu. Yuk, pun jangkep. Peng telu, walah tanduk itu aneh. Yo, raketan kado cekak lah. Tadi kau mesmo setitik.
aku strimo kena kanggo tanggo tangan kurino wengi tansah ewon tresnaku tak bisa lali. Siji kanggo sampiran wong rupane ayu mbokne pawakane entuk mesem guyu dadi pikiran wale-wale. Sore rodok kasar yo sigro sigro dados eh gunes gunes Oh
Kang Jelang Tak. Kena dibendung dijajaki cuma sedodo peduteng tali kena disembung peduteng tresno katoneng moto kanjel pawon godhong gedang separo ae kepengin nyanding ora kelakon trimo nyawang ning kene wae ame kayu ra eto kayu asem gawe sampiran rupane ayu pacakan saking keluarga ageng temanten kakung sampun rawuh.